Diajeng Gayatri. Kangmas Hyang Wijaya. Rumangsa marem. Rumangsa seneng atiku yen sesandingan karo sliramu. Boten benten rawuh masadah kula menika Kangmas. Kula menika dados para pejin menika mboten saged dipun pisahaken, mboten saged pisah tinggal sak rambut Kangmas. Kangmas Hyang Wijaya. Panjenengan menika ampun ninggalaken dhateng kula niki Kangmas. Lamun aja kuwatir Diajeng. Ila Kangmas. Kenami ingkang wonten marika sasanesipun kula menika napa panjenengan boten kapiluyun Kangmas? Boten bisa. Raden Wijaya. Lho, Saya apa? Raden Wijaya. Paman Jayakatri. Sugih kendel Bondowani kowe cedhak lawan garwamu kaya. Apa kira kelingan Bedhae Praja Singosari satemah garwamu dia ayu Gayatri minangka putri boyongan ana ing Singosari. Paman Jayakatri. Ana apa? Nadyan garwa kula Diajeng Gayatri Ya, sampun dados putri boyongan wonten Praja Kediri. Praja Kediri. Nanging Kowe piye? Diajeng Gayatri menika tasih garwa kula. Aku ngerti. Kalamun Gayatri kae minangka garwamu ning wektu dinaik lubuhe Singosari satemah garwamu Gayatri minangka putri boyongan ana ing kiri blokan soku. Kowe kudu sumingkir sopapan kene. Aku sing iman kelawan kowe. Nek pancen kira-kira tak iman beksa. Ning papan kene kowe bakal tak kisas, Dri. Paman Jayakatri. Ana Ampun to kok Paman Jayakatri. Dewa Wandak saking Kahyangan. ya Nuwun dumateng garwa kula Gayatri. Mboten badhe kula ngake. Garwa kula pathok ngangge balung kula cancang ngangge otot. kok kukui. Kula Ya, nek pancen penginake baline garwamu Gayatri sokan. Langke ana wangke kupakan. ai Apa? Ya, pangados satus Kangmas Hyang Wijaya. Diajeng Gayatri. Nak Mas Prabu, nak Mas Hyang Wijaya, Paman Hyang Wijaya. iya kene ana patunggon teng slira jelih-jelih banjur ana apa, Paman. Sejatosipun kula maos kapang sanget dumateng garwa kula Diajeng Gayatri. Lumrah jer kuwi manten anyar. Ngantos kegawa wonten ing lelamunan kula Paman. Nanging kaya mang kang slira kuwi jejering satriya kang digedhekake ana Singosari. Yur kang slira kuwi putra mantu ana Singosari. Putra mantu Ampian Prabu Kertanegara. Ya gene mungun kang tanpa wangenan ngepengenake garwa kang saiki
Kapracondang kabradat ana ing Kediri. Yur kowe kepiye Kang Slira Paman Arya Wiraraja. Anggen kula tresna dumateng garwa kula. Lahir tumusing batos kula. Kuwi lumrah. Ketimbang kula pisah kalian garwa kula. Becik kula pejah paman. Lho, lah kok kaya mangkono? Mestine Kang Slira kuwi gumregah. Jiwa satria mono. Kang Slira kuwi putra mantu. Kuduan. Kedah wantun. Nanging paman, kula kepengin sanget mangsulaken kajayan wonten ing Singosari sepindah ingkang angka kalih. Kula kepengin sanget mangsulaken garwa kula Diajeng Gayatri. Kuwi kudu. Nanging sinten paman ingkang sagah mangsulaken kajayan ing Singosari dalah garwa kula. Kula Raden. Raden Wijaya, Kakang Lawe, kula ingkang badhe sagah sabiyantu menapa ingkang panjenengan pikajian. Lawe. Aja kumulancang. Wani-wani tuju ana Kediri. Pawan Udaya Katpang kuwi ing titi mangsa iki paribasan dikutang para dewa kesaktiane ora bisa kinukur marang sok apa wae. Aja wani-wani kang kira rumusmu ana ing Kediri. Amarga Mamang Udaya Katpang kuwi wong kang ora tegas tapak paling pandhe sang Brenda. Mula Kang Slira kudu mikir. Kanjeng Rama. Nuwun sewu sakderengipun. Menawi ata kula mangertos kawontenan ingkang kados. Sekosane budal samandung. Karwanipun Raden Wijaya. Pun gacek kaya panah Jaya Kati. Paribasan Kang Slira kuwi tumuju ana ing Kediri, paribasan suwung mlebu geni. Ngerti yo? Kula ngertos Kanjeng. Nanging nuwun sewu Raden Wijaya, Kakang Lawe, kula nyuwun kanthi sanget. Panjenengan ampun ngantos kula ing penggalih. Kula ngertos sepinten gembalipun penggalih panjenengan. Katemben pepisahan kalian garwa ingkang panjenengan tresnan. Nanging Raden, panjenengan ugi kedah penggalih Singosari katemben bubuh kesakaken para kawula ingkang sami nandhang papa. Raden, sinten malih ing mangkenipun ingkang saged mangsulaken kajayan ing Singosari? Kula lawe senaosa laskar ing Singosari kantun 12 paripaos. Kula badhe nderek yang uyuk menapa ingkang dados kersa panjenengan. Aja lawe. Aja lawe. Aja tumandapa. Kediri kuwi iki dina kena diparibasakake lagi ngrembaka. Keprabone lagi kuntara ana ing tanah Jawa. Leres nanging kok Singosari kang diasna Sinuhun Prabu Kertanegara menika mboten nggadahi putra kakung. Lengsere pemerintahan menika mesti wonten astanipun Raden Wijaya. Menawi Raden Wijaya nglokro mangkenipun kados pundi dan sanjet mangsulaken kajayan Singosari. Nanging tak candhet aja budal. Aja budal. Kakang Lawe, kula ngertos tresnanipun Kakang Lawe dumateng kula menika ageng sanget. Paman Kakang Lawe
Kula ngertos. Laskar Singosari menika tasih. Mila tresnanipun Kakang Lawe dumateng Wijaya kepengin mangsulaken kajayan wonten ing Singosari semanten ugi mangsulaken garwa kula diajeng Gayatri. Mlengkara awit sepiro kekuatane sisa-sisa laskar Om Singosari. Dalemen prajurit gelang-gelang kae prajurit kang pilih tanding tanggon. Ojo angger kumalungkung, ojo angger laku malanjang. Paman, panjenengan Kakang Lawe ing dinten samangke kula badhe sumpah Mukti Wijaya, Mukti Lawe. Kula kepengin sedaya pangandika jenengan. Pramila ing mangkenipun kula badhe jumatak wonten ing Raja Kediri. Mangsulaken garwa panjenengan Gayatri. Lawe! Dalamen Putra Lawe wae. Komandan, Jumangkah ana Kediri. Durken kira kepriye? Pareng. Kuwi sing tak idam-idam. Kuwi sing tak karepake. Lawe tumuju ana Kediri. Nak Mas Pangeran Raden Hyang Wijaya pukul jaman. Bocah loro kae njur dadi apa? Aku kang tuturi.